sapa aliyun sayyidina ali ja'a teko sapa rajulun wong lanang ilan nabi maring kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh, faqala mongko matur sapa rajul. Rajul iki mang matur, ya Rasulullah, utusane Allah, asaitu maksiat kula fatahirni, mongko kula aturi nyucikaken panjenengan ing kula. Qala dawuh sapa Rasulullah, wa ma iku apa isyanu kau ta maksiat sira. Faqala matur sapa rajul, astahi kula isin min an akula saking yen to ngaturaken kula. Faqala mangko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atas takhiyana to isin sira minni saking ingsun min antuh fironi saking yen to nyeritakaken sira dan bika saking dosa sira. Walimalan krono polam tastah ora isin sira minallahi saking Gusti Allah taala. Wa huwa halikai Allah iku ya rokani ngali mirsani sapa Allah ing sira. Wonten cerita teko Ali, wong lanang iku nekani Kanjeng Nabi dan seseorang laki-laki berkata, ya Rasulullah, sesungguhnya saya maksiat dan saya ingin engkau yang menyucikan dari maksiat saya. Baru Kanjeng Nabi niku ngendika, wa ma isyanuka, apa berupa apa maksiat kamu? Faqala, si rajul menjawab, saya malu Rasul, kula isin ngomongno apa sing dadi maksiat. Kanjeng Nabi ngendika, atas tahi minni min antuh fironi andan bika walima lam tastah minallah wa huwa ya Rabb. Lawakmu niki gelem cerita nang aku nek awakmu nglakoni maksiat. Ya, awakmu iku gelem cerita nek awakmu iki dosa. Tapi awakmu kena apa kok gak izin marang Gusti Allah. Sadurunge nglakoni maksiat kudune izin marang Gusti. Kum ateko sira fakhrut, mongko metu sira min indi saking ngarsa ingsun, hatta la tangzilu sehingga ora manggon apa annaru neraka alaina ing atase kita. Fakhraja mongko metu sapa rajul wong lanang khaiban halih nelongso. Kali Kanjeng Nabi dikongkon ora gelem tutut. Wa aisan lan putus asa wa bagian lan nangis min indir rasuli saking ngarsane Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faja'a mangko teko sapa Jibrilun, malaikat Jibril baru datang, yaitu malaikat Jibril. Wa qala lan dawuh sapa Jibril, ya Muhammad, he Muhammad, lima krono opo ayista mutus asa akan jenengan al-asya ing wong maksiat wala hulan iku kedue rajul kafaratun utawi kafarah lidunubihi kedue pira-pira dosane rajul. Malaikat Jibril ngendika, wahai Muhammad, lima aisa al-asy, kenapa engkau langsung putus? Kenapa? Bagi orang yang bermaksiat pasti ada kafaroh, ono dosa. Lidunubihi wa in kanat katsirat, dan pasti ada kafaroh bagi dosa-dosa orang tersebut meskipun adanya dosa itu banyak. Wa in kana lan senajan ono
lidunubihi kedue dosane rajul wa in kanat senajan ana apa dunub iku kasiratan akeh. Faqala mangko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa malan iku apa kafaratuhu tai kafaroe rajul qala dawuh sapa Jibril lahu maring Rasul iku sopiyun bocah sogirun kang cilik faida dakhala mangko nalikane mlebu sapa rajul fi baitihi ing dalem omahe rajul wasobi utawi bocah iku yastaqbiluhu mapak sapa sobi ing rajul ayat fa mongko nampanono sapa rajul lahu maring sobi syai'an ing suci-wici minal makulati saking pira-pira panganan au mau to perkara yafroku kang dadi bungah bihi sebab syai' faida faroka mongko nalikane bungah sapa asobiu bocah cilik ya yakunu mongko ana apa bungah iku kafaratan dadi kafaroh lidunubihi kedue pira-pira dosane rajul pun ngenten mawon ibarat wong sing dosa iku koyok bocah cilik faida dakhala fi baitihi ketika dia masuk di rumahnya dan engkau sebagai orang tuanya yang mana anak kecil masuk rumah ada yang apa bahasa mapak ada yang ono sing jemput ono sing mapak tur bocah cilik iki sampe bene apa sing sekirane perkara iku iso nyenengne nang bocah cilik. Faida faroha asobi ketika dia sudah mengeluh atas dosanya, dia mau mengakui dosanya. Panjenengan itu wis dadi kafaroh dadi nebusane wong sing maksiat. Mangkane nek ana wong maksiat, sampean mengerti hukum paribasane. Jangan engkau perkecil hati dia dengan cara wah iku dosa ora iso. Terus dibesarkan hati mereka supaya mereka terjauh dari maksiat-maksiat yang lain. Artinya dari cerita yang seperti ini kita bisa mengambil hikmah bahwa kita ini orang yang belajar, yang bijaksana. Kanjeng Nabi dilingno karo malaikat Jibril. Ojo ngono Kanjeng Nabi, tetep temono kaya dene bocah cilik sing sekirane mlebu omah ana sing mapak. Lah nek ana sing mapak ngekeki sesuatu perkara, pasti dia itu bahagia. Lah nek wong dosa jenengan, ya ampun ngantos jenengan niku mutus asa nanggone bocah niki, ben bocah niku gak sampe dadi putus asa. Bismillahirrahmanirrahim wa syubhatu tawi cabang as-sadisah. Ono kesalahan. Terus jangan diungkit kesalahan tersebut. Artinya harus kita jadikan pelajaran supaya kesalahan itu tidak terulang. Ya, itu namanya lapang dada bijaksana. Tapi wong nek mokong terus, walah kowe wis nglakoni salah terus aku emosi ambek itu jenenge ora lapang. Wasyubatu tai cabang asdati satu kang kaping 6 wasabuna lan 70 berarti 76 islahul fasadi bagusi kerusakan bainal muslimina ing dalam antarane wong Islam mahma wajata mangtane nemu sapa wong ilahi maring islah sabilan ing dalan harus mau berdamai ketika ada sebuah permasalahan dengan sesama muslim iki sing angel. Gak mungkin orang berjalan itu mulus tidak ada jeleknya. Kowe kekancan karo kanca pasti suatu saat ono gak cocok. Nggih napa mboten?
Lah ketika tidak cocok bagi seorang Islam harus bisa islahul fasad, berdamai. Kudu iso iki sing gak iso wong wedok. Terus becong-becongan, terus dendam, terus dibawa sampai mati. Gak oleh. Gak oleh. Dosa kudu islahul fasad. Bahkan ada hadis ketika seorang muslim gak oleh ngeneng marang muslim liyane luwih saka 3 dina. Qala Allah taala fa aslihu mongko padha bagusana sira kabeh baina akhawaikum dalam antarané sedulur sira wa qala lan tau sapa Allah taala man sapane wong yasfa kang nulungi sapa man syafaatan kelawan pitulungan yakunu mongko ana lahu ketuwe man iku nasiban dadi bagian minha saking syafaat. Kita diperintah Allah untuk saling menjaga, itu iso akad damai di antara beberapa Islam yang lain. Barang siapa yang sering menolong orang, maka orang tersebut nasiban minha, ia akan semasa hidupnya ditolong orang lain. Makanya nulung ben awakmu ditolong wong liya. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbirukum pirang-pirang dino sedotane kelakuan ono hebat. Ala ukhbirukum ana ta ora nyeritani ingsun ing sira kabeh ya afdhala kalawan luwih utama min darajatis sholati tinimbang saking derajatis sholat wasyami lan siyam wassadaqati lan sedekah. Qalu padha matur sapa sahabat ala nggih. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku islahu dzatil baini, dameaken wong kang para padu. Gusti kula niki panjenengan duduhi napa perkara sing paling luhur kaya dene derajat salat, poso, zakat, sedekah. Kanjeng Nabi ngendika islahu dzatil bain. Dadi kudu iso tabayyun damekno wong sing saling bermusuhan. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam afdhalus shadaqati tailih utama-utamane sedekah iku islahu dzatil baini, dameaken wong kang para padu. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam laisa ora ono iku bikadzabin wong kang akeh koroe man tayu wong aslaha kang dameaken sapa man bainanaini ing dalem antarane wong loro papola mongko ngucap sapa man khairon kelawan bagus. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam afdhalus shadaqati utai luwih utamane sedekah iku antu'ina yento nulungi sira bijahika kelawan pangkat sira man ing wong lajah kang ora duwe pangkat iku maujud lahu ketuwe man. Wa lam lan ngerti sira anna hajarul muslimina suhune ngenengaken wong Islam aktaro halih luwih akeh min salasati ayamin saking telu pira-pira dina mahma otobas lakine jengkel sapa wong Islam alaihi ngatasi muslim iku haramun haram.
gregeten jengkel muring-muring nang wong liya padha islami melebihi dari 3 hari itu hukumnya haram. Tidak, Bu. In wajahu mergo wong nek ngrasa gak seneng wong akhire wong kuwi nganggep wong liya iku musuh. Lah nek wis nganggep wong liya iku musuh, pola sak pola deleh awak iku bingung. Jadi tenan arep ngetan wedi ketemu musuh. Arep ngulon wedi ketemu musuh. Arep ngalor wedi ketemu. Karena orang yang sudah melebihi 3 hari itu hatinya jengkok. Bahkan dalam hadis dinyatakan orang tersebut akan haram masuk surga. Naudzubillah min ojo gampang jenggotan karo wong liya. Kalian boleh tidak sama dengan orang lain dalam segi pemikiran, monggo sing profesional. Pendapat kita berbeda, tapi kita tetap saling menghargai. Pendapat kita berbeda, tapi jangan sampai terbawa sampai hati. Niku kudu. Nggih. Sakniki sampean delok niku, masyaallah. Kadang niku noto masjid lengenah Baitullah omahe Gusti Allah. Sapa ngomong masjid elek, padha-padha noto omahe pangeran. Podo-podo nonton keapian, beda kepala, beda pemikiran, akhirnya gak cocok-cocokan, gak wawu-wawuan. Gak ada jalan menuju surga, apalagi menuju Allah dengan cara permusuhan. Itu tidak ada. Dadi santri kudu sing atine jem. Pendapat kita tidak dipakai, ya kita ikuti. Pendapat orang lain harus dikedepankan, kita harus menghargai. Ketika pendapat kita yang argumen kita bagus sehingga orang lain bisa menganut pada kita semua, ya kita harus benar-benar mawas diri. Kudu iso noto awake dhewe mergo dinut wong. Pun dadi wong niku sing penak wae ora usah ora penak. Nek ora penak didik ora penak ambek wong tintenono kowe arep ngalor rono ketemu riku arep ngene ketemu riku arep ngene ketemu riku pasti dadi wong sing penak. Kelas 11 musuhi kelas 12, kelas 12 musuhi kelas 10 kowe arep mlaku nang ngarepe kelas wae ora enak. Gini betul. Apalagi ketemu sama anaknya orangnya. Ojo iku serba gak enak. Dadi wong sing penak, gak cocok. Ya gak cocok monggo. Beda pemikiran. Tapi secara insani akul muslim semua adalah saudara. Illa li'udrin hatta bisalami sehingga kelawan salam illa li'udrin kejaba krana udzur syar'in kang bangsa syarak kakaunil mahjuri kaya anane wong kang den nengaken iku nahwa fasikin sepadane wong fasik au mubtadiin utawa wong kang ahli bid'ah wala yahrumu mongko ora haram apa hajrun wa in hajarahu senajan nengaken sapa wong ing muslim la yufiduhu kalih ora maedaya apa hajrun ing muslim tarkal fiski ing tinggal kefasikan naam bener lau alima lamun ngerti sapa wong anna hajarahu sune oleh nengaken wong iku yuhammiluhu gelemaken apa hajrun ing wong ala ziyadatil fiski ing atase nambahi kefasikan umtune mongko den cegah apa hajrun umtuni amongko den cegah apa hajrun amma laulam wajihu anapun lamun ora adep-adepan sapa wong ing muslim fala hurmata mongko ora ana haram iku maujud wa in makasa senajan tenguk-tenguk sapa man sinina ing dalem pirang-pirang taun
Kama kaya keterangan kolahu kang dawaken ing ma sapa al-mudabigi ola dawu sapa nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la yahillu ora halal li muslimin kedhuwene wong Islam apa ayah jura yen to ngenengaken sapa muslim akhahu ing dulure muslim ora oleh meneng wong liya padha-padha islami wau salasati ayamin ing dalem sadukure telu pira-pira dina paman mongko sapane wong iku hajarahu nenengaken sapa man ing muslim fauqa salasin ing dalem sakdure telu pira-pira dina pamata mongko nuli mati sapa man dakhala mongko mlebu sapa man annara ing neraka faqaulun nadim mongko ta dawuh nadim wakir lan wakir kabiron bitasydidil qafi kelawan den tasydid qafi ai bijillihi tegese kelawan ngegungaken kabir ai ij'alhu tegese ndadekno sira sayyidan ing bendoro aziman kang agung wa qauluhu taidawe nadim fatukramu lafat fatukramu bil bina'i kelawan mabni lil maf'uli maring maf'ul ai intusbihu tegese lamun bagusaken sapa sira al fasada ing kerusakan bainal muslimina ing dalem antarane wong Islam akeh wa anta mongko tawi sira iku tukramu den mulyaken sapa sira indallahi ing dalem mungguhe Gusti Allah taala wahbub lan demeno sira linasin maring menungso man perkara tuhibbu kang demen sira linafsika keduwe awak sira hatta takuna sehingga ana sapa sira bijanatin ing dalem swarga iku tatana amu enak-enakan sapa sira wasyofatu tawi cabangan as-sabi'atu kang kaping 7 wastab'una lan 70 berarti sing terakhir nomor 77 sing terakhir nggih nomor piro 70 antuhibba lin-nasi ma tuhibbu antuk ibayan to dadi yen to demen sapa linnasi maring manungsa kita disuruh cinta kepada manusia ma ing perkara ibu kang demen sapa sira kita diperintah untuk cinta kepada manusia artinya perkara yang kita cinta atau dicinta orang lain mergo perkara sing dadekno nyacat wong berdasarkan dia tidak susah. Tapi nek wong demen wong cinta prinsipnya sudah beda. Apa yang menjadi kesukaanmu saya berusaha untuk suka walaupun itu tidak suka bagiku. Lah nang padha Islam niku sing orang lain suka kita kok enggak suka. Akhirnya kita mencela. Yang sulit kita berusaha untuk suka atas suka orang lain. Meskipun itu pahit bagi kita. Dadi kongkon asih. Qala dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan gak seneng ndelok Mas Faiz rokokan. Mesti awakmu nyacat wong ora tapi berusaha mencintai apa yang dicintai sama Mas Faiz itu sangat susah. Engko akhir cinta Mas Faiz kan ojo la yu'minu orang iman safahatukum bahasanya di situ biar kita bisa mencintai orang lain dengan tulus gak titik-titik ikunya la yu'minu orang iman safahatukum salah siji sira kabeh
hatta yuhibba sehingga temen sapa ahad li akhihi maring sedulure ahad ma ing perkara yuhibbu kang temen sapa ahad li nafsihi maring awak dhewe ahad. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qala tawassafu as-Suhaimi Imam Suhaimi fi makna hadzal hadis dalam makna iki hadis aila yakmulu tegese ora sempurna apa imanu ahadikum imane salah swijine sira kabeh hatta yuhibba sehingga temen sapa ahad likulli akin maring saben-saben sedulur walau kafirun senajan iku wong kafir min ghairi ayang uso saking tanpa yen to ngurangi sapa ahad bimahabbatihi kelawan temene kulo ahadan ing wong siji tuna akhara tutu weneh mislama sebadane perkara yuhibbu kang temen sapa kulo li nafsihi maring awak dhewe ne kulo minat taati nyatane saking pira-pira taat wal mubahati lan pira-pira perkara kang menang ad-dunyati kang bangsa dunya bi anta fa'ala lawan yen to gawe sira ma'ahu sartane kulo ma ing perkara tuhibbu kang demen sira ayya fa'alahu yen to nglakoni sapa kulo ing ma'aka sartane sira wa tu'amilu lan nyambut gawe sira ing kulo bima kelawan perkara tuhibbu kang demen sira ayyu amilaka yen to nyambut gawe sapa kulo bihi kelawan ma wa tanfihahu lan nasihati sira ing kulo bima kelawan perkara tan sohu kang nasihati sira bihi kelawan ma nafsaka ing awak sira wa tahkumulan ngukumi sira lahu maring kulo bima kelawan perkara tuhibbu kang demen sira ayah kumayen to ngukumi sapa kulo laka maring sira bihi kelawan ma wa tahtamilalan butuhaken sira adahu ing ngelarakaken kulo wa takufalan nyegah sira an irdihi saking saking kemaluane kulo wa idza ra'aita lan nalikane weruh sapa sira lahu maring kulo hasanatan ing bagusan adhar taha mongko nglahiraken sira ing hasanah au sayyi'atan utawa ala katamaha mongko ngumpetaken sapa kulo ing sayyi'ah intaha wis tutup apa dawuh Imam As-Suhaimi wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama ar-rahimuna utai wong kang padha welas yarhamuhum akal melasi ing ar-rahimun sapa ar-rahmanu zat kang maha welas irhamu padha welas sira kabeh man ing wong bil ardi kang tetep ing dalem bumi yarhamkum mongko bakal melasi ing sira kabeh sapa man wong fis samai kang tetep ing dalem langit iki padha kale tengene usbu ya sapa wong sing welas wong iku bisa melasi marang wong liya iso melasi wong kuwi bakal diwelasi kali Gusti Allah irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama nang dunya nang langit kabeh iku bakal welas marang wong sing welas nang wong ya wa qaulun nadim mongko ta dawuh ke nadim li nafsika lafat li nafsika bi alifil itlaq kelawan alif itlaq lil wazni krana wazan qauluhu tai dawuh ke nadim hatta takuna sehingga hatta takuna lafat hatta takuna hatta utawi lafat hatta iku bi makna kae lawan maknane kae
Wa qauluhu ta'dawu Kiai Nazim bi jannatin lafat bi jannatin iku mu'allikun iku mu'allakun aluk bitama bitata nam bitata na'am lawan lafat tata na'am bita aini lawan tak luru maftuhataini kang den waca fathah karune wa utawi lafat tata na'amu iku khabaru takunu dadi khabare takunu wal makna kai utai maknane kai wal makna utai maknane iku kai takunu supaya ana sapa sira iku muhassilan wong kang ngasilaken linnaimi maring nikmat fil jannati ing dalem swarga wa khatamalan kasih sapa annadzim Kiai Nazim mandumatahu ing nadhamane nazim bidzikril jannati kelawan nutur swarga iku isyaratun aweh isyarah ila husnil khitami maring bakude pungkasan wa inna dzalika kronastune mengkono husnul khitam iku matlubun den suprih minal musannifina saking wong kang padha nganggit kitab summa ini mongko nulistune ingsun iku aratu ngarepaken sapa ingsun ngarepno an atura yen to nutur sapa ingsun hadisan ing hadis jami'an kang ngumpulaken munasiban kang mansi lima maring perkara fi hadal kitab ing dalem iki kitab wa huwa utawi hadis iku hada ya iki hadis an Mujahidin saking Mujahid an Salman radhiyallahu taala anhuma anin nabi saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dari kanjeng Nabi annahu sune kanjeng Nabi kukola dawuh sapa kanjeng Nabi ngendika man utawi sapane wong hafidho kang apal sapa man sapa wonge apal ala ummati hadhil arba'ina ing atase ala ummati ngatasi umat hadhil arba'ina ing iki 40 apane hadisan hadise sapa sing apal 40 hadis sakola mongko mlebu sapa man al jannata ing swarga wa hasyarahu lan ngumpulaken ing man sapa Allah Gusti Allah taala saliyane dilebokno swarga ambek Gusti Allah wong sing apal 40 hadis niku ma'al anbiya tartane para nabi wal ulama ilan para ulama yaumal kiamat ing dalem dina kiamat ambek nabi karo ulama apal sampeyan pun apal 40 hadis engko ngapalno ana taqatu minal iman al ghairatu minal iman cem sebagian dari iman mari ngono apa nek sing ndek fakulna mongko matur ndek malah ora apal fakulna mongko matur sapa kita ya Rasulullah ayyul arba'ina pundi sekawan doso hadisan apane hadisan hadis Gusti 40 hadis niki faqala mongko dawuh sapa kanjeng Nabi alaihi salam niki hadis nggih apal sampeyan antu'mina billahi wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wal ba'thi ba'dal mauti ila akhir antu'mina yen to ngimanaken sira billahi lawan Allah iman nang Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir kiamat wal malaikati lan malaikat wal kitab lan kitab wan nabiyina lan pira-pira nabi wal ba'si lan tentang akhir saking kubur ba'dal maut ing dalem sause mati wabil qadari lan kelawan qadar khairihi tegese baguse qadar wa syarrihi lan olone qadar minallahi saking Allah taala
wa tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tashhada lan yaktani sapa sira alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimalan jenengaken sira as-sholata ing salat menengaken sira as-sholata ing salat fi isbagil wudu'i lawan nyempurnaaken wudu di waqtiha fi waktune salat bitamami ruku'iha kelawan nyampurnaaken ruku'e salat wa sujudiha lan sujude salat wa tu'addiyalan laka'aken sira az-zakata ing zakat bihaqqiha kelawan haqi salat wa tasumalan poso sapa sira ramadhana ing bulan Ramadan wa tahujjalan haji sira al-baita ing baitullah ini stata'ta lamun kuwasa sira ilaihi maring baitullah wa tusallilan salat sira isnatai asyarata ing rolas apane rakaate bi kulli yaumin ing dalem saben dina wa lailatin lan bengi salat pira rolas rakaat wa hiya utawi rolas rakaat iku sunnati sunah ingsun salasun lan telu salasu rakaatin lan telung rakaat witron halih witir nek wis liburan yo ora mungkin salat la tatrukha ojo tinggal sira wala tusyrik lan ojo nyekutoaken sira billahi lawan Allah syai'an ing suci-wici wala ta'silan ojo wani sira ojo wani sira ojo wani walidaika ing wong tuwa lurus sira wala takulan ojo mangan sira malal yatimi ing bondone anak yatim ojo sampe wala takulan ojo mangan sira arriba ing riba wala tashrab lan ojo ngombe sira al-khamra ing khamr wala tahlif lan ojo sumpah sira billahi kelawan Allah kadiban halik goro wala tashhad lan ojo nyekseni sira syahadataz zuri kelawan sekti goro ala ahadin ing atase wong siji qaribin kang parek au ba'idin utawa adoh wala ta'malan ojo nglakoni sira bil hawa lawan hawa nafsu wala taktab lan ojo ngrasani ala sapa sira akhoka ing sedulur sira wala takok lan ojo tumiba sira fihi ing dalem akhoka man ing wong qalbahu kang ana mburine akhok wa qadamahu lan ana ing ngarepe akok wala taktif lan ojo ndeleh sira al muhsanati ing wadon muhsanah wala takulan ojo ngucap sira li akhika maring dulur sira ya muraihe wong kang riya Patah bato mongko dadi lebur apa amal kamal sira wala tal'abnan ojo dolanan sira wala talhalan ojo lelahanan sira ma'allahi nasarane wong kang padha lelahan akeh wala takulan ojo ngucap sira lil qasiri maring wong kang cendhek ya qasiru he wong sing cendhek turidu kalih ngarepaken sira bidzalika kelawan mengkono ngucap aibahu ing nyacat qasir. Dadi iki apal yo dilakoni isok mlebu nang gone suar wala taskhur lan ojo ngino sira min ahadin saking wong siji minan nasi saking wong akeh wala takmanna lan ojo
Umangsa selamat sira min iqabillahi ta'ala saking siksane Allah ta'ala. Wala tamsilan aja mlaku sira bin namimati kelawan adu-adu. Bima ing dalam perkara bainal ikhwani ingkang tetep ing dalam antarané pira-pira sedulur. Wa tashkuru lan syukur sira Allah ing Allah ta'ala ala kulli nikmatin ing atase saben-saben nikmat. Allati kang an'ama kang wis paring nikmat sapa Allah biha kelawan nikmat alaika ing atase sira. Wa tasbira lan sabar sira indal bala'in dalem nalikane kena bilahi wal maksiat lan maksiat wala taqnut lan ojo putus asa sira min rahmatillahi ta'ala saking rahmati Allah ta'ala. Annama stune perkara asabaka kang ngenani apa ma ing sira lam yakun iku lam yakun ora ana apa ma iku liyuh di aka krana gawe luput sira wa annama lan stune perkara aka luput apa ma ing sira lam yakun iku lam yakun ora ana apa ma liyusibaka supaya ngenani apa ma ing sira wala tatlub lan ojo ndolek sira sukhtar rabbi ing bendune pangeran biridul makhluki kelawan ridone pira-pira makhluk. Wala tukhtirid dunya wala tukhtir lan ojo milihaken sira ad-dunya ing dunya alal akhirat ing atase akhirat. Wa idza sta'alaka lan nalikane jaluk ing sira sapa aku ka sedulur sira al muslimu kang Islam mimma saking perkara indaka kang tetep ing dalem ngarsa sira ya fala tabkhal mongko aja medhit sira alaihi ing atase ma indaka. Wangdur lan ningalono sira fi amri dinika ing dalem urusan agama sira ilaman maring wong pauka kang sak dhuwure sira wa fi amri dunya ka lan ing dalem urusan dunya sira ilaman maring wong wa kang utaiman iku naka sak ngisore sira wa adib lan mulang tata krama sira ahlaka ing keluarga sira. Tulang tata krama wa waladaka ing anak sira bima kelawan perkara yang fa'uhum kang manfaati apa ma ing ahlaka wa waladak indallahi ana ing ngarsane Allah wa yuqarribuhum lan kang markaken apa ma ing ahlak wa waladak ilallahi maring Allah wa ahsin lan bagusono sira ila jarika maring tangga sira. Wala takdib lan ojo goroh sira wala tukhalid lan ojo campuran sira as-sultana ing ratu. Ya, awakmu pinter atur campur-campur karo ratu-ratu. Ojo bangga campur karo wong sing pangkat-pangkat niku ojo bangga. Wada'an tinggalo sira al-batila ing perkara batil wala takut lan ojo ngalap sira bihi kelawan batil wa idza sam'ala nalikane ngrungu sira hakon ing perkara bener ala taktumhu mongko ojo ngumpetaken sira ing hak wa adzib lan mulang ana tata krama sira ahlaka ing ahli sira wa waladaka lan anak sira bima kelawan perkara yanfa'uhum kang manfaati apa ma ing ahlaka wa waladak indallahi ing dalem kuwe Allah wa yuqarribuhum lan markakan apa ma waladaka wa ahlak ilallahi maring Allah ta'ala. Napa wa ahsin lan bagusana sira ila jironika maring tangga sira wala taktok lan ojo megot sira aqribaha ing pira-pira kerabat sira wa darahimika lan kang dadi sanak sira
wasilhum lan nepungo sira ing aqarib wala tal'an lan ojo ngelaknat sira ahadan ing wong siji min khalqillahi setengah saking makhluke Allah taala wa akthir lan akehno sira at-tasbih ing maca tasbih wa tahlilan maca tahlil wa tahmidalan tahmid wa takbiran takbir wala tadaklan ojo tinggal sira qiraatal qur'ani ing maca al-Qur'an ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah illa antakuna kejaba yen to ana sira iku junuban wong junub wala tadaklan aja tinggal sira dural jum'ati ing nekani Jum'ah wal jamaati lan pira-pira salat jamaah wal idaini lan salat riyaya loro wangdur lan ngalono sira ulama saben-saben perkara lam tardo kang ora ridho sira ayakula yen to den ucapaken laka kedue sira wayasna ulan gawe bika kelawan sira fala tardo mongko ora ridho sira bihi kelawan ma li ahadin maring wong siji wala tasnahu lan ojo gawe sira ing ahad bihi kelawan ma bal qala balitahu sapa Salman radhiyallahu an qultu matur sapa ingsun ya Rasulullah ma jawabu hadhil arba'ina punika ganjarane ikilah 40 apane hadisan hadise ola tau sapa Kanjeng Nabi alaihi salam walladzi demi zat ba'asani kang ngutus sapa alladzi ing ingsun bil haqqi kelawan hak nabiyan ing nabi innallaha astune Allah taala iku yaksyuru ngumpulaken sapa Allah ing man yaumal kiamat ing dalem dina kiamat ma'al anbiya sartane para nabi wal ulama ilan para ulama wa man lan sapane wong ta'allama kang ngaji sapa man hadhil arba'ina ing iki 40 apane hadisan hadise yo allamaha lan mulangaken sapa man annasa ing menungso kana mongko ana apa zalika mengkono ta'allum iku khairun luweh bagus min ayyuta tinimbang saking yen to den paringi sapa man ad-dunya ing dunya wa malan perkara fiha kang tetep ing dalem dunya intaha wis tutuk apa dawe Syekh Sulaiman dadi hadis sak wonten dawa niku nek wong iki gelem ngaji gelem napa mu nyampekno niku kana dalika khairun min ayyuta dunya isine ku luwih apik timbang dunya sak isine gelem ngamal. Muga-muga awak dhewe kabeh niki katut ngamalaken nang jerone hadis niku Allahumma dawa kaya ngene iki. Kak terus hadis cendek-cendek ngoten niku mboten. Famakna qaulihi hadis cendek-cendek Ustaz Miftah wa apal kabeh hadis model piye. Mbuh tapi yo dilakoni ora karo. Famakna qaulihi mongko tai dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man hafidha ala ummati man lafat man hafidha ala ummati lafat hafidha ala ummati ai man tegese wong nakola kang mindah sapa man ilaihi maring umat bitoriq takhriji kelawan dalan riwayataken wal isnadi lan nyandaraken wa illam yahfad lan senajan ora apal sapa man Allah ing lafat
walaupun dia tidak hafal, walam ya'rif lan ora rusak peman al makna ing makna idhi krono sebab takhrij taksulu tadi hasil opo indifaul muslimina ngalap manfaate wong Islam bikhilaf lima kelawan bedani apal perkara lam yang kang ora mindah sapa wong ilaihi maring mati kada iku kaya mengkene nukilat dan nukil opo za anil aziz saking al aziz sumal muradu mongko nuli utawi kang den karepaken biqaulihi lawan dawi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tusalliyas natai lapat tusalliyas natai asyarata rakaat fi kulli yaumin wa lailatin iku ma perkara bayanahu kang nerangaken ing mas sapa an-Nasa'i Imam Nasa'i an Ummi Habibah saking Ummi Habibah wa huwa utaima iku arba'u rakaatin petang rakaat jadi qobliyah lalu iya niku dilakoni nggih qabla dzuhri ing dalem sakwuse zuhur wa rakaatane lan rakaat qabla al-asri ing dalem sadurunge salat asar 12 rakaat lho nggih wa rakaatane lan rakaat ba'dal maghrib ing dalem sakwuse maghrib wa rakaatane qabla salatil isya lan rakaat ing dalem sadurunge salat isya Tumma zata mengkonuli nambahi sapa Syekh Abdul Mun'im baitan ing bait wahidan kang siji fi salat ing dalem salat wis salat ing dalem selawat li rojail qabuli krana ngarep-ngarep den trima Qala mengkotawu sapa Syekh summa sholatu ala nabi Muhammadin wal ali was-sahbi alladzina yuhasyamun pas pitu 8 sing ngantuk-ngantuk niku tangi nggih ngaji awal sampai akhir padha-padha barokah sing gedhe ora padha kudune ya awal tengah terus kabeh kudu meleh nek kelas pitu bocah cilik urung kena taklif piye wong telek kucing ambek coklat ora iso bedakno Bayu hasyamu mongko utawi lafat yu hasyam bidomil ya'i kelawan den waca summa salat mongko nuli rahmat takdim ala nabi muga tetep ing atase Kanjeng Nabi rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad wal ali lan keluarga wasahbi lan sahabati alladzina ya wong akeh yuhasyamu kang den anggep keluarga bayu hasyamu mongko tailafat yuhasyamu bidhammil ya'i kelawan den waca dhammah wa fathil ha'ilan fathai ha wa tasydidis shin lan den tasydid sine mabniun kang den mabni aken lil maf'uli maring maf'ul ayyuj'al keseden dadekaken apa as-sahhu lafat as-sahhu misal qadami halih upamani juru laden wal iyal lan iyal wal qarabati lan qarabat indan nabi ing dalem sandinge Kanjeng Nabi wa ghalibuhum mutai kaprae sukun iku jauh teko saka sukun min makanin saking panggonan ba'idin kang atoh wa inna Salman iki dadi umume atoh barang iki kalebu nang gone wasahbi fa inna Salman kronos dune Salman min ardi Parisin saking tanah Paris Salman teko Paris tonggone Sijan wa Suhaiban lan sahabat Suhaib minar Rum saking tanah Rum wa Bilal lan Bilal minal Habasyati saking tanah Habasyah atuh kabeh atuh wa ukhbita wa lan den mufradaken apa hadil fi'lu iki kilah fi'il
nadharon krana ningali li lafdis sohbi maring lafat sohbi wa jumi alan den jama'aken apa ismul mausuli isim mausul nadharon krana ningali maknahu maring maknane sukun wa inna ma'atalan angin pestine nekaaken sapa Kyai Musannif bihadal baiti lawan iki bet li ajlis sholati krono arai maca sholawat ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin wa alihi lan keluargane Kanjeng Nabi Muhammad liqaulihi krono dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lau anna abdan lamun setuhune kawula iku jaa teka sapa abdun yaumal kiamat ing dalem dina kiamat bihasanati ahli dunya kelawan pira-pira kebagusan ahli dunya walam yakun lan ora ana fiha ing dalem hasanat apa as-sholatu sholat apa as-sholatu sholawat alayya ing atase ingsun ruddat mongko den tolak apa hasanat alaihi ing atase abdun walam tuqbalan ora den tampa sapa abdun wa qala lan dawuh sapa Aliyun ibnu Abi Thalib man taisapane wong sholat maca sholawat sapa man ala Muhammadin ing atase Nabi Muhammad wa ala alihi lan keluargane Kanjeng Nabi Muhammad wa ala ali Muhammadin mi'ata marratin kelawan ambalan 100 qada mongko nekani sapa Allah Gusti Allah taala lahu kedue man mi'ata hajatin ing 100 hajat wa fil hadis lan kasebut ing dalam suci hadis ma'rifatu ali Muhammadin utawi ngaturi ngawruhi keluargane Nabi Muhammad iku baro'atun lebaran minan nari saking neraka wa hubbu ali Muhammadin tai demen keluargane Kanjeng Nabi Muhammad iku jawazun wat jembatan ala sirati ngatasi wat wal wilayatu tawi ngasihi di ali Muhammadin maring keluargane Nabi Muhammad iku amanun sentosa minal adabi saking siksa wa nas'alullaha ayyaj'alana minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una panas alu mongko nyuwun sapa ingsun nyuwun Allah ing Allah taala ayyaj'alana yen tondadekaken sapa Allah ing ingsun minal ladzina saking wong akeh yastami'una kang padha ngrungokaken sapa alladzina alqaula ing dawuh fayattabi'una mongko padha manut sapa alladzina sanahu ing luweh bagus-baguse qaul wa ayyarzuqana lan yen to maringi sapa Allah ing ingsun al ilma ing ilmu wa amalahu lan ngamalaken ilmu wal mautalan ing mati ala dinil islami netepi ngatasi agama Islam wa tuhulas salami lan mlebu swarga kang salam amin muga-muga den sembadani iki donga wasallam dan muga-muga paring rahmat takdim sapa Allah Gusti Allah taala ala sayyidina ing atase pendoro kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad wa alihi lan keluargane Nabi Muhammad wa sahbihi lan pira-pira sahabat Nabi Muhammad wa sallama lan paring keselamatan sapa Allah walhamdulillah kabehane puji iku lillahi tetep ketuwe Allah Rabbil alamin kang pangerani wong alam kabeh. Al-Fatihah.
Wis alhamdulillah nggih. Kula sampean kabeh niki khatam satu kitab yakni komik tuh ya. Muga-muga siji kula sampean kabeh iki iso ngelakoni bener-bener iso ngelakoni apa sing dadi keteranganipun nang gone kitab. Allahumma niki mergo urusane iman nang Gusti Allah. Nek urusan donga niki wis ora tak dongakno dawa-dawa. Nggih. Wis tak sambung lidah saja karena waktu kita berbeda. Arti waktu kita berbeda nopo kula wau kepingin acara sore sampean iso nyambung Abah nggih didongakno Abah dugi Mekah. Delalah kula di telepon injing masih posisi sakaratul maut. Gak nyambung kula. Nggih. Kula lagi lirruqya. Nggih. Akhire sonten kula telepon gak nyambung, telepon gak nyambung, saya paham. Mungkin pas jam 4 sore di sini, di sana jam 12. Otomatis masih istirahat. Tak coba tak paksa telepon. Karep kula tak kabari sak jam kas. Lah sak jam kas jam 1 di sana baru manjing waktu zuhur. Lah biasanya Abah telepon itu pas di sini buka. Niku pas mriko mudhun zuhuran. Delala kula telepon nyambung. Nyambunge pas ten mriki buka. Sampeyan sak marine badhe magrib ten mriko mudhun. Teko masjid. Jadi tak ten masjid, akhire kula sampesne lari-lari pun buyar. Ya wis ono ikom amin. Lah akhirnya sing kathah nika wau ustaz dan ustazah mewakili amin doa dan apa. Yang saya dengar salah satu doa-doa beliau satu nggih nek diartekno dungane mang siji. Muga-muga sing golek ilmu nang Al-Multazam iso manfaat barokah. Niki artine to. Nomor loro Al-Multazam bisa terus berjaya makmur. Nomor telu sing mondok nang Multazam dadi soleh solihah. Keluarga besar Al-Multazam soleh solihah. Dan yang perempuan mendapat istri ganteng soleh. Kok banter dhewe ini mau dungane ngono. Saestu. Saking ganteng. Sing lanang oleh wong wedok ayu sing solihah. Niku dungane Abah menika. Terus muga-muga diparingi rezeki kathah halal barokah ben iso budal nang Mekah Madinah. Wis niku dungane Abah wae. Jadi percuma. Nek kula sing donga Allahumma rzuqna ziyarata baitikal atiq ya Allah kula panjenengan kula sedaya niki panjenengan paringi rezeki ingkang halal barokah rezeki supados saged ziarah wonten Mekah Madinah ziarah wonten makome Rasulullah ya kalah kali dungane apa gitu wis kula maknani mergo kula sing ditelepon niku muga-muga kula sampean apa hajate urip nang donya iki iso kacukupan sehingga apa wae rezeki nang donya iki dadosno slamet awak dhewe nang akhirat. Allahumma pun nggih wis gak usah tak jenengan dawa-dawa. Nang gone niku kitab Lubabul Hadis nang Tanqihul Qaul nggih Pak Mas'ud ten mriku wonten hadis. Wong nek Joko durung rabi dungane ora mandi. Makane Pak Mas'ud donga model opo iku ora keturutan sampai sakjane. Tak omong. Lah yo Pak Mas'ud awakmu yo. Kok ya Allah. Itu hadis Kanjeng Nabi. Makane
Saiki sing penting belajar jaluk donga nang wong sing paling pun. Al-Fatihah. Wis niki saiki tak wacana